dulur-dulur. Nah, iki nang sawah sore-sore jam 4. Ano, wis capek arek nek wong ngirim iki. Wis minum sik, larang sik, Di. Minum sik. Oh. Yo iki ngobene iki mineral. Iki mau sing ijik. Besok iki gawa pantale sing ae, Le. Ayo. Nah, iki karo aku gawa iki pupuk poin buatani. Nah, ini dhewe tak coba tak semprot nganggo pupuk poin buatani. Yo hasilnya saiki wis ketok meh tuwek. Ngene iki. Dulur-dulur nek arep nyoba soben nek nyoba telepon Pak Edi. Pak Edi Sutras. Nek ora Pak Edi Sutras, nek ngerti nomere tak kandhani soben wae ning kok. Sing penting digertek dhisik. Nah, iki tak semprot nganggo pupuk poin buatani. Termasuk iki lho sayur. Tak semprot iki. Tak semprot. Ono kae udah. Kejegan kae tak semprot. Iki ketok mangkene. Ketok ning wis panen insyaallah besok di kleser. Nah, nek dulur-dulur pengen nyoba hasilnya ini bisa dilihat, tonton ini. Nah, saya minum sih aku, minum dulu. Wah minumnya, yo, gue tambah kesel biarnya minumnya Fanta. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, cukup dulur-dulur. Iso dicoba. Metu Pak Edi langsung.